Piye maksudnya? Ya wes, sarung sarung sapa sik tak deloke sik. Sapa ya sing kena dikongkon maju ki? Tegan. Sapa jenenge? Gibran, ayo maju Gibran. Kene maju. Wakil presiden iki. Ayo tepuk tangan. Nah, Salim nak, karo apa nak? Salim. Nah, ndi mike ndi mike. Ayo satu lagi ada siapa coba? Cewek. Ya kamu nggak apa-apa sini. Ayo. Nah, wes tiga dulu. Ya udah kamu sini, kamu nggak apa-apa. Cah telu wes. Yang lain nanti kalau waktunya masih ada. Mas, aku minta mic mas. Oh ini. Halo. Ini Gibran sini. Nah, Gibran agak sini. Bisa pegang mic sendiri enggak? Hah? Ngomong toh kok ngene. Bisa enggak? Le. Bisa enggak? Bisa. Ah, ngono. Sini. Mic-nya Gibran, mic-nya didekatkan ke mulutnya terus gini. Gibran bangun tidur ya? Enggak. Apane mripate ciut ngono kok? Bar turu ya sampean. Ngomong aja ngene-ngene. Hah? Udah. Hah? Udah. Oh gak, ya wes. Ini tak cekeli nek ngono. Bran, gak boleh. Gak boleh. Kudu ngomong, oke? Oke. Kalau kamu ngene-ngene sentuk tak suruh turun lagi. Digenteni kuwi lho pengen munggah. Kamu namanya lengkap siapa? Muhammad Gibran Al-Fatan. Muhammad Gibran Fatan. Fatar. Tan. Al-Fatan. Kamu rumahnya mana? Keliteh. Leteh. Kamu sekolahnya kelas berapa? 2. SD nopo MI? SD. Kamu nek budal sekolah, budal sendiri apa diantar? Budal sendiri. Berani? Melaku apa naik sepeda? Naik sepeda. Sepeda apa? Biasa. Sepeda biasa. Yang belikan sepeda siapa Gibran? Mama. Mamamu di mana kerjanya? Mamae kerja apa? Duweni toko. Nunggoni toko. Tokone sapa sing ditunggoni? Mama. Tokone mama. Terus bapak, kalau manggil bapak apa ayah? Ayah. Ayahnya kerja apa? Ngerti. Hah? Ngerti. Gak ngerti. Lah kamu kok mundur atau Bran? Maju sini. Nah ngene lo, angger mikir tak tokno mundur. Ayahnya namanya siapa? Fuad. Gibran punya kakak? Punya. Cowok apa cewek? Cowok. Namanya siapa kakaknya? Arfa. Punya adik nggak Gibran? Punya. Cowok apa cewek? Cowok. Namanya siapa? Girindra. Adiknya Gibran berapa? 1. Pengen punya adik lagi nggak? Udah. Hah? Enggak. Lah nanti kalau mama punya adik lagi piye? Toke. Hah? Ditoke toh. Ditokke nondi? Ning omah. Oh, ditokke teko omah. Diguak berarti. Ora. Terus? Lah. Lah piye? Lho lak mundur maneh. Gibran mau sarung ndak? Mau. Nyanyi dulu ya. Hah? Nyanyi apa? Sak karep. Nek ra nyanyi ya ora tak kasih sarung. Sarungnya cap apa, Bran? Mangga. Mangga.
Nyanyi sik, nyanyi apa sholawat apa ngaji? Salawatan. Sholawatan. Sholawat apa? Alamate. Hah? Alamat. Moh alamate wis cetha kerang kulon kok. Moh aku nek alamate. Kowe dikon munggah kok, kamu mau dikasih sarung. Semangat. Sholawat apa? Sholat tua. Jajal sholat tua ayo. Salatullah salamullah ala rasul. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah awasalam bismillah wabil hadi rasulillah Fakuli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Ambekanmu kok menggeh-menggeh ngono. Kenapa suaramu kok nganti entek ngono kenapa? Serak. Serak. Kakan bengok-bengok ya. Hah? Nyoh cekeli meke. Tak paringi sarung. Ndi sarunge? Ayo Gek, sarunge cap apa? Sarungnya cap apa? Nang mikir lopetno ngene, sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Iya. Hah? Sarung mangga anti suwek ngono, ayo. Banter. Sarung mangga anti soek. Nah. Wes. Jaluk sangu ora? Liyane meneng. Jauh. Jaluk piro sangune? Terserah. Loh terserah. 10.000 ya. Hah? Ya wes 10.000. Meneng kowe cerewet kowe iku. 10.000. Kurang. Kurang. Tambah 20. Tambah 5.000. Cah cilik ira entuk nyekel dhuwit akeh-akeh. Hah? Terima kasih. Apa? Matur nuwun. Oh iya tak tambahi. Wis kono ndang wedon wis. Bran. Iki lho, ayo. Ayo kamu. Pegang sendiri mic-nya. Ojo diduk-dukno, moh aku lek diduk-dukno. Mic-nya deketkan ke mulutnya. Lah ngono. Salam sik, jajal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Kenzi. Mike ojo didukno. Lah wis ngono terus. Namanya siapa? Kenzi. Nama lengkapnya? Kenzi Haidar Altri. Panggilannya Kenzi. Rumahnya mana? Sampang Karangtengah. Sampang Karangtengah. Kamu sekolahnya kelas berapa? 4. Kamu kesini sama siapa? Sama Mbah. Sama Mbah. Lah bapakmu di mana? Di rumah. Ibu? Di rumah. Berarti bapak ibunya di rumah. Iya. Kok nggak ikut ke sini bapak ibu? Nggak tahu. Nggak tahu. Kamu tadi mau berangkat ke sini pamit sama bapaknya enggak? Iya. Piye nek pamit? Assalamualaikum. Mosok ngono tok. Sama nek ngomong piye lek ngomong? Heeh, nek ngomong nang ibuke piye? Bu. Bu ajeng medal. Medal nondi? Delok Anwar Zahid. Oh, pendelok Anwar Zahid. Nondi nek ndelok Anwar Zahid kuwi nondi? Boten ngertos. Loh, kok mboten ngertos? Terus ibuke ngomong piye ibuke? Ibuke ngomong piye terusan? Nggih nang mriko. Oh, nggih ndang mriko. Terus sampean budal karo mbae. Nggih. Dibonceng mbae. Numpak mobil. Loh, rombongan. Boten. Kalih mbae tok numpak mobil wong loro. Sing nyupir om. Sing nyupir om, sing budal sampean mbae karo sapa? Karo om. Sampun. Oh, karo om tok.
Ya wis. Sampeyan ape tampil apa? Sampeyan munggah rene iki karepe sampean dhewe apa dikongkon sapa? Dikongkon Mbah. Piye mbae nek ngongkon piye ngomongnya? Yo nang maju nang. Ya nang maju nang. Ben napa kok dikon maju? Ben napa? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Ya Allah. Nang maju nang. Terus sampean saiki maju ape tampil apa sampean? Mboten tampil napa-napa. Kok penak men maju mboten tampil napa-napa. Sing maju kuwi kudu tampil nek bareng ambek Abah, mbuh maca Quran, mbuh sholawat, mbuh pidato, ceramah, mbuh azan, mbuh apa pokok kudu ana sing ditampilno. Sampeyan tampil apa? Sembarangan. Kok sembarangan ki piye to? Lah karo mbae dikongkon tampil apa karo mbae? Sholawat. Jajal, sholawat apa jajal? Sholawat asgil. Sholawat asgil. Ayo jajal sing banter. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim salimin. Ra kuat. Ya asline mbahmu sing pengen sarung asline. Putune dipakakno. Kono nang maju nang kono entuk sarung sarunge dienggo mbae. Aku wis ngerti politike mbahmu. Mbahmu sapa jenenge? Sedi. Mas Hadi. Didi Mas Hadi. Putune dipakakno. Makanya aku kok ngerti eneng bocah diunggah nono panggung itu. Mbahne iki nunggoni nanti to ki mbahne iki. Saman kaya gelem ae dikongkon munggah. Mboten ngertos. Sembuh, mbuh. Ngene iki njaruk sarung apa ora? Diparingi mboten napa-napa. Mboten diparingi mboten napa-napa. Wah. Gayane melas gayane. Ki umpama tak paringi sarung sampeyan gawe dhewe apa diparingne mbae? Digawe dhewe. Tenan? Tenan. Janji? Janji. Gawe apa sarunge? Ki salat. Ki apa neh? Ki selimutan. Ya. Keselimutan nggih. Ya. Putune Mas Hadi. Sekolah sing pinter ngaji sing tenanan sok cita-citane pengen dadi apa? Astronot. Astronot sing nyupiri truk kuwi. Mboten. Sing apa astronot e? Sing nyupiri rudal. Nyupiri rudal. Budal nondi nyupiri rudal. Tak rudal ke bulan. Lho bulan apa mbok rudal? Heeh. Lah nek bulane hancur terus piye? Rudal cilik kok. Lah ya rudale cilik terus kowe ape tekan bulan kono? Tuh nek tekan bulan ape wah apa sampean kono? Mlaku-mlaku. Golek apa mlaku-mlaku nang bulan kuwi? Jika watu bulan kanggo didol. Oh, njukuk watu kok kono mbok dol rene. Masa adu-adu tok bulan trimo golek watu iki. Putune Mas Hadi iki. Adu-adu tok bulan no trimo golek watu iki lho. Ngene gak apa-apa sok dadi astronot. Nih tak paringi sarung. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Ayo gawe kata-kata sing unik. Sarung mangga iso apa ora? Sarung mangga enak dimakan. Ya. Sesuk dimakan sak pelok-peloke nggih. Nggih. Nyoh. Wes. Terima kasih. Wes makan sak pelok-peloke. Cek. Sampun. Hah? Sampun. Oh sampun ya wes. Wes kono nang melok Mbah Mas Hadi meneh.
Kon dimakan sarungnya sak polok-poloke ya. Nggih. Heeh, wis lumayan iki uga nek bocah sakmene iki sarung mangga kecut ngono. Ayo kamu sing kendel. Ayo salam nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Adik? Farah Jihan Husna. Farah Jihan Husna. Jihan Husna. Nama panggilannya? Jihan. Jihan. Rumahnya mana Jihan? Kerangkulon. Kerangkulon. Kamu anaknya siapa? Hah? Anaknya siapa kamu? Sapari. Oh, bapakmu namanya Sapari. Balane Kartolo iki. Ibu namanya siapa ibu? Dewi. Ibu Dewi. Jihan sekolahnya kelas berapa? 4. SD apa MI nak? SD. Nanti kalau udah lulus SD melanjutkan SMP apa MTS? Mondok. Tenan. Mondoknya di Jawa Tengah apa Jawa Timur? Kudus. Lah ya Kudus itu Jawa Tengah apa Jawa Timur? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jihan berarti pengen ngapalin Quran? Hah? Lah di Kudus itu nggak ngapalin Quran nanti mondoknya? Ngapalin. Ngapalin. Cita-citanya pengen jadi apa Jihan? Gak jadi apa-apa. Kok iso nggak jadi apa-apa nanti kalau udah gede loh kamu pengennya dokter apa perawat apa gitu. Tadi lo pengen jadi astronot tak cuwilik mau. Kamu pengen jadi apa nanti? Gak ngerti. Gak ngerti ya wes rapopo sak dadine ya. Sak dadine wes rapopo yang penting apik. Saiki apik tampil apa kamu? Lo tadi kamu kan ngacung. Kalau ngacung harus persiapan. Sholawatnya apa? Sing Allahumma sholli. Ya Allahumma sholli sing piye? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asini talimin bidalimin wa arijna min baini min salimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jihan pengen naik sendiri apa disuruh? Naik sendiri. Tenan. Disuruh ngono kok tadi. Dikongkon sapa? Jadi kawan sama-sama. Oh, gak dikongkon sapa-sapa. Pancene kamu pengen naik. Biar apa kalau naik? Lah, kalau sebenarnya kalau udah naik kudu kendel Jihan. Nah ditanya sama apa yang sing kendel aja pelungkar-pelungker. Tanya cita-citanya nggak tahu. Ngajinya Quran sudah sampai juz berapa? Tara salah 7 atau 8. Kalau nggak salah 7 atau 8. Coba baca salah satu surat pendek aja. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang lain ojo kulhu. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kamu nggak ngantuk jam segini? Kamu nggak ngantuk? Enggak. Hah? Enggak. Mulai sore tadi kamu sudah di sini? Iya. Iya. Gak ngantuk? Enggak. Sama siapa kamu ke sini? Sama ibu. Sama ibu. Gak ngantuk? Enggak. Besok sekolah loh padahal. Kamu ngerti apa ceramah tadi? Kamu ngerti? Ngerti. Ikut ketawa? Ikut. Ngerti kamu? Ngerti. Apa sing diceramahno abahmu? Apa? Zaman biyen. Heeh.
perkara pakanan bean sandangan. Oh, zaman biyen perkara panganan bean sandangan. Iku berarti orang untuk nyemak bocah iki. Nah ya, sampean sing pinter ya. Nggih. Heeh, ya wis gak apa-apa, wis ngene tak paringi sarung. Sarunge dikene sapa engko? Bapak, Oh, Bapak, ayo. Sarung mangga. Ana iso ora? sarung mangga enak dipakai dan anti soek. Sing penting ora kecantol paku ya. Nih tak paringi. Nah. Matur nuwun. Nah. Sik to Jihan, tak tambahi. Nah. Nah. Nuwun. Padha-padha sampun. Oh jam 12:30 pun. Ya kadang-kadang manggil bocah ki ana sing incer, ana sing ra incer. Pun kula nyuwun pangapunten sanget, ayo ndonga bareng-bareng. Muga-muga kabeh maslahah, manfaah, barokah fitini wa dunya wal akhirah. Nggih, kula dongakne sareng-sareng. Nggih, niki lho jamaah sedaya niki pengen donga sedaya, nggih. Niki insyaallah niki didongake sedaya hajate napa insyaallah dipun ijabahi sedaya dening Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.